Arin Sela Lecek Sela gak beda karo atimu rungokno undangan manismu dosane ngapunten saestu yen kurang saged nuruti apa karepmu semalam apa dino liyane bakal tak upayani berkepiye carane tresnaku ora datang Bon gayengke ngadeg nyanyi joget ayo joget ayo toh ayo geret kanane ayo gayengke dong begogok ayo ayo karang-karunane seling bareng juga deh ayo gayengke iki ragu apa-apa sepenting gayengke nah ayo seling yo cintaku kok ya sampun lelesi tapi iso rasa kudu nganggo becucu emang taras bagusmu gak beda karo atimu rungokno nonong iki piye nonong piye rene ayo
apa karepmu tapi Sheila. aja sumelang ono pinane bakal tak utayane mbok kepiye carane tresnoku terus sayangku dapat kowe senajan kahanane putra aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino. Ja. Tolong Dek Sheila, jangan duduk dulu.